Efeknya tambahi, volume tambahi. Cek lo, wis. Sun. Thank you.
kawula nuwun. Sedherekipun kawula matur, kawula saged ngaturaken kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur sugeng siang dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa, ugi sabudayanipun perangkat desa, pangempetipun projo Desa Sumberjo, Kecamatan Plandean, Kabupaten Jombang. Sumrambah wonten ing sesepuh pini sepuh aji sepuh Dusun Ploso Kerep Desa Sumberjo kagung samawa putri anom lan tuwa. Ugi dumateng sedaya para tamu ndengen kagung samawa putri kang sampun pikantuk dhateng kinurmatan. Kawula mung saged ngaturaken sugeng siang lan sugeng pinanggihan kalian sedaya saking paguyuban Agung Prima Wijaya ingkang mijil saking Dusun Tempuran Kedung Jati Kabuh ingkang tasih dipun pakarsani panjenenganipun Bapak Galih iki ingkang dipun koordinator Cak Sunto pribadi. Wonten ing mriki sedaya saking paguyuban Agung Prima Wijaya pikantuk undangan panjenenganipun Kang Mas Kulo Sunarto, tuwin Ibu Suprapti Sarimbit, ingkang wonten ing Dusun Ploso Kerep Desa Sumberjo, Kecamatan Plandean, Kabupaten Jombang. Ingkang wonten ing kalodhangan dinten samangke, nggih menika. Dapaken Kang Putri panjenenganipun Diah Ayu Eta Agustin. Ikang pikantuk dan Bagus Suyatno. Mugia wonten ing panajab punang temanten kekalih punika mugia saged antut runtut kados nini lan mintuna saged tombina rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Wontene ing kalodhangan siang punika Prima Wijaya kasengkuyung dening Trihar Jaya Audio Production ingkang mijil saking Jalan Raya Sumberjo Sambung Sumberjo ugi dipunliput kalian Prima Multimedia panjenenganipun Mas Suroto CS kawula mung saged ngaturaken matur sembah suwun mugia sesarengan Prima Wijaya wonten ing kalodhangan dinten sak mangke ngantos mangke ing paripurnanipun atur pasugatan saged dadosaken panglibur dhumateng sedaya para tamu ndengen ugi para kadang sutresna budaya Jawa ingkang wonten ing pundi kemawon saged midhangetaken lumantar radio Rodesta FM. Pun dene ing kalodhangan siang mriku Prima Wijaya kang badhe damel lengan besan tayub sedherekipun sampur kawula lampahaken wonten ing meja nomor setunggal kalih tiga gilir gumantos gilir gumantos kawula lampahaken sampur kinurmatan sampur kinurmatan kula lampahaken panjenenganipun Bapak Sunarto sekeluarga sabibaripun sampur kinurmatan lampahipun sampur kula lampahaken wonten ing meja setunggal kalih tiga ngantos ing paripurnanipun langen beksan tayub kawula ingkang kasulih dados pramugari nggih pembagi sampur pilih anggen kula mangke caos sampur bagi sampur kirang nuju prana kirang trap sila dumateng para bapak tamu ndengen ingkang sampun pinarak wonten ing meja setunggal kula hamung saged nyuwun gungipun ses samudra pangasami pramila ingkang baku monggo sami nderek mamahi bagya ajatipun Bapak Sunarto sekeluarga mugia tamsah pinaringan rahayu widodo kalisya englir sambikala lampahipun sampur jula juli gedhep.